Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Kowe mesti kerep krungu ukara iki, ning ngerti ora maksude. Akeh wong saiki rumangsa dadi jagoan. Mergo duwe dhuwit, duwe pangkat, terus rumangsa paling kuat. Njur sak penake dhewe ngidak-ngidak wong liya. Lah watak kaya ngono kuwi sing jenenge Suradira Jaya ningrat. Elinga ngger. Watak sombong lan angkara murka kuwi ibarat geni. Nek mbok lawan karo geni ya malah bubrah kabeh. Terus piye carane ngalahke? Jawabane lebur dening pangastuti. Sing jahat kuwi bakal ajur dilawan karo kebecikan. Logikane ngene. Geni kuwi matine karo banyu. Ora iso mbok lawan karo bensin. Nek mbok kei bensin ya njebluk. Dadi ngger nek kowe dijahati utawa difitnah wong, rasah bales nganggo cara sing padha edane. Sabar. Kowe kudu sabar. Menang kuwi ora kudu ngalahke musuh nganti babak belur. Sing penting atimu tetep adem. Eling ngger, Gusti Allah ora sare. Becik ketitik ala ketara. Wong sing sabar rezekine bakal jembar. Nah, ngono ya ngger, aja lali kabeh kuwi mau. Nggih, Pak. Matur nuwun wejanganipun.